Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nama ba'du. Tengarsa para habaib ingkang kula hormati, wabil khusus Habib Ahmad Al-Attas, keluarga besar Habib Ali Zainal Abidin, sedanten para habaib, para ulama ingkang kula hormati. Kalau buatan badhe matur kata-kata gini tesih PPKM dua teng desa buatan melampah. Kalau namung badhe cerita bilih Habib Ali nu sangat remen menanamkan mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Ku paling gampang nu ngapal to. Biasane wong NU nak ngapal aku rapati gelem. Mergi barokah apal niku penting. Terus ujian Abu Bakar, Umar, Utsman napa Ali. Terus barokah disebat-sebut niku nggih ngertine Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nek ana sing muni Abu Bakar sak teruse liyane radhiyallahu anhu kok dadi aneh. Niku pentinge napa? Apal. Kula sering dicitani Habib Farid, riyen Habib Husain niku ngaos Kiai Misbah. Di antarane maksudnya teng Kiai Misbah. Niku nggih rumuse niku ngapal. Di barokah apal niku tertanam. Nggih barokah apal niku napa? Rien wiridan-wiridan teng tradisi NU iku serapati paham lah pokoknya wiridan subhanallah wa bihamdihi adada napa khalqi. Adada khalqi niku penting. Jadi kita maca tasbih sesuai jumlah makhluk sing diciptakno Allah. Senajan to nggih ora pati paham. Misale gunane apa Allah gawe wong jahat. Gunane apa Allah gawe wong kafir. Sampeyan rapati paham, tapi tetap muni subhanallah bihamdi adada khalqi. Kula nu gadah analogi, gadah contoh. Misalipun wonten arsitektur rumah, mesti damel ruang tamu, ruang tidur, terus damel sapi tank. Bagi orang yang ngerti hikmah rumah, damel sapi tank itu penting karena untuk pembuangan, apa? Yes kabeh digawe. Tapi aja terus pepeh digawe arsitektur sampean turu teng sapi tank. Jadi aja pepeh elek ku gaweane Allah terus sampean nglakoni napa? Elek. Mergi teng kitab-kitab Umul Barohin niku diterangaken riyen perdebatane Imam Sanusi kalian ulama Mu'tazilah. Niku ngendikane ulama-ulama Mu'tazilah gak mungkin Allah gawe elek. Wong Allah nglarang elek, nak gawe elek berarti naha an amrin napa wa khalaqahu. Rak yo aneh, wong nglarang kok gawe. Nek nglarang yo menisan ra usah napa. Dawuh Imam Sanusi, idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Nak pancen Allah ra sing ngersakno elek, berarti ning alam raya ini banyak hal sing ora diciptakno Allah. Jadi kira-kira Allah nak dilapuri sepundi Gusti Hollywood kok ngoten. Mbah aku ora melok-melok, aku ora roh. Kan yo repot di pangeran ora rohan kan yo repot. Dilapuri apa wae mbah ora melok gawe ya repot. Sehingga tetap ahli sunnah gak ada pendapat muridul khairi wasyarril qabihi walakin laisa yarda bil muhal. Jadi kabeh gaweane Allah tapi tetap ana ketentuan ora oleh nglakoni barang napa elek. Sehingga wis diapal mawon rapati paham. Subhanallah adada ma khalaqallah sing maca paham ora sing ngrungokno paham ora pokoke melok-melok muni subhanallah. Mergi malaikat tuh paham, jadi baru kayak malaikat paham, ngono sampai muni ngono dipuji, gue cek pinter ya wong iku muni ngono. Jadi penting. Jadi sampean tak jamin, sampean ra paham lha gak masalah. Mergo malaikat iku dadi ngerti nek iku kalimat thayyibah, kalimat sing luar biasa. Senajan to sing ngomong wis ra paham. Karena wow, kados wartawan cerita wartawan Japos nih. Yang mbek teng Palestina ra iso bahasa Arab, isane bahasa Inggris. Ini menyerai soal Arab tenan. Bareng sholat Allahu Akbar. Hune ya rofa akbaru ge rofa. Ini sambil hormat Habib Husain senengane nahwu. Terus tahiyat nggih ngoten. At-tahiyatul rofa mergo si mubtada. Al mubarakat rofa mergi sifat. Niku bakdo salaman dicucuk. Mergo rofa nasope bener kabeh. Wah berarti kayak alim alama mergo ora ono sing salah. Niku baru kayak apal dadi. Rabbana lakal hamdu bener, laka khobar muqaddam alhamdulillah mubtada ma'kharafa. Jadi apal itu penting. Lah malaikat teng langit itu paham tenan. Subhanallah bihamdi adada khalqi subhanallah adada ma
Sing maca ora paham lah tetep diapresiasi. Jadi mergo malaikate napa? Paham. Ngene Abdul bin Mas'ud itu nak salat niku mboten roh. Ngger salat sunat takoki. Jenengan salat napa wis pokoke salat. Pinten rakaat gak roh. Cara Imam Syafi'i rada masalah. Tapi walakin nawa yadri. Aku salat itu krana gak penting aku ora roh. Salat aku witir napa mboten ya ora roh pokoke aku salat. Tapi salat kok ora roh, tapi pangeran pirsa. Gak penting oleh sampean rak dikon maca tahlil tapi ra paham ngene ora ono ganjarane. Sing ngrungokno iku paham. Niki mon ilmu enteng-entengan mawon dadi sing penting sing ngrungokno niku paham. Terus ora penting sampean paham to ora. Dari dulu manusa ku ya pancen rapati penting, penting pangeran. Sing ra iso dihindari kebutuhan kita mbek napa? Gusti Allah. Terus terakhir kula boten kata-kata badhe matur pentingnya sanad. Kula sering kepanggih Habib Farid, kepanggih Abaibun ya Amang Al-Jufri. Sanad itu penting. Sehingga madzhab Ahlussunnah wal Jamaah niku gampil. Mahabbatu ahlil bait nggih mahabbatus sahabah napa ajmain. Mergi sederhana teori ini sederhana. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti sing ngancani nggih tiyang-tiyang napa? Thayyib. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti garwane nggih thayyibah, sedanten pasti thayyibah. Terus madhab sing paling gampang difahami. Kanjeng Nabi wong saleh, mesti kancane ya saleh. Ndi mertua ya saleh, rupane Abu Bakar radhiyallahu anhu. Engko duwe mertua Umar ya saleh, engko duwe mantu ya saleh Sidina. Ndi garwa ke salihah. Niku paling gampang. Karena beliau orang baik, ya ditopang orang-orang baik, dapat keluarga yang baik-baik. Terus madhab Ahlussunnah itu madhab paling mudah difahami. Sehingga disebut sa'ighal lisyaribin, labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Madhab sing enak dicerna. Mana gerono madhab kok ruwet. Iku ya rapati bener. Ciri utama hak itu mudah dicerna. Gerono barang hak kok sing nerangno nganti meruntus itu rapati hak. Barang hak itu gampang. Misalnya mati apa iso urip meneh? Ya kan gampang zaman kowe urung ana iku ya ana dhewe ora karep-karepmu dhewe, wae mati ya mati wae urip. Lho kula nganti sakniki gak ijek urip. Saya juga gak tahu cara ngelola jantung saya, cara ngelola nafas saya. Nyatane nggih. Ketika Anda hidup juga Anda ndak bisa berikhtiar cara hidup. Bedanya apa setelah mati? Kan sama-sama ndak punya ikhtiar. Gara-gara kowe sombong seakan-akan ketika hidup Anda yang menentukan hidup terus aku nak mati kok urip piye? Lho zaman kowe urip apa roh carane urip, carane ngelola urip. Lan kula suwun goblok ku diterusno nggih. Maksudnya zaman urip ya ora roh carane urip. Engko zaman mati yo ora roh carane urip. Dadi ngarepe pangeran iku penak dadi wong goblok. Roh carane urip boten ngertos Gusti. Tapi kadang-kadang ngaku alim, tapi kula ngertos nak sing ngurusi jenengan. Terus itu hak itu mudah dicerna. Terus apa nak nerangno nggih gampil. Ana wong iskal Nabi Isa, wong kok tanpa bapak. Apa nerangno gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salin apa? Zaman rongo Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Misalnya kalau bayangno mati niku nggih gampil. Anu kula mboten wedi mati. Mboten masalah, mergi nggih wae. Zaman kowe urip ya ora roh carane ngelola urip. Kowe kok roh carane bernafas, carane air jadi kencing, carane air jadi enggak tahu. Mau kowe iku mlebokno sego terus kowe udarani wis jaga kehidupan. Wong kok gobloke ngono, wong mau mlebokno sego kok muni wis jaga napa? Kehidupan. Goblok kok nganti ngono iku model apa? Mestine yo wis mangan yo mlebokno sego kowe ya ora roh. Sistem kerja tubuh ada yang jadi darah, ada yang jadi kotoran, ada yang jadi mani, ada yang jadi apa enggak ngerti. Mau kowe mlebokno sego ning weteng terus dengan goblok nyamuni aku iku wis jaga kehidupan. Goblok niku mareni, paham nggih? Mari dadi ahli neraka, paham nggih? Ya muni permangan yang muni bismillah. Paham nggih? Permangan yang muni. Yo iku paling bener. Takoki pangeran kena bismillah pancen semuanya yang ngelola itu Allah Ta'ala. Terus kula suwun lah. Mulane inna sholati wa nusuki wa mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz ketika ditangisi badhe kabundut, aku pe mati mbok tangisi kena apa? Nggih mergi badhe mati. Masalahnya apa? Zaman aku urip yo dikelola Allah, bar mati yo dikelola. Terus bedane apa? Jika Allah zaman sugeng berstatus Arhamur Rahimin, setelah meninggal pun tetap berstatus Arhamur Rahimin. Allah buatan dokseran, wong gak dokseran, kadang seneng, kadang
gedeng. Lan sebenarnya donga tak warai ya arhamar rahimin yang permanen. Ya khairal ghafirin yang permanen. Pun Gusti niki kula apal status ini jangan rubah. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu saged nyafaati ketika para nabi wis putus asa mergo iki wis mahsyar. Jadi nabi-nabi kira-kira rada sangat konstitusional. Gusti ini pun akhirat lah, amal sudah habis. Tapi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu akhirat itu tidak bisa dikte Allah. Allah ra iso kok. Gusti ini pun akhirat lah. Harusnya semua amal selesai. Kanjeng Nabi boten, meskipun sudah akhirat beliau tetap mengajukan hak syafaat. Mergo ngerti akhirat itu ora iso membatasi rahmate Allah. Mulane kathah sing ndawaken kenapa Rasulullah namanya Ahmad? Ahmadu min ghairihi. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Ketika para nabi di mahsyar sudah tidak bisa memuji Allah karena dianggap batas finish amal manusia. Kuwabe ra iso. Kanjeng Nabi tetap Fa Ahmaduhu bima hamida allamani ha rabbi. Saya dilatih Allah beberapa tahmid yang saya diajarkan oleh Allah. Akhirnya Nabi ini pede mawon. Ya Allah, ini wilayah jenengan, saya tetap minta syafaat. Akhirnya masyhur ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'ta wasfa' tasyafa'. Mergo Nabi pirsa, sampean ra iso. Jawil pangeran Gusti mun akhirat lho niki pun. Mun finish lho Gusti niki ora iso. Nggih, mulane sampean nak donga ya arhamar rahimin yang permanen, ya khairul ghafirin permanen. Dengan demikian kayak mati wis biasa wae. Ning dunya banyak masalah, kok ning akhirat malah ra kakean masalah. Karena kalau bolak-balik matur, umpama sampean wali, niku utang dhuwit kula ora ngarah tak tagih. Kowe nek ana wali ku utangi dhuwit nganti ra iso nyaur, nggih tak ijazahi. Ki riyen wonten wali diutang tiyang. Walhasil niku dituntut hak-haknya kan. Pangeran ora rido nek ana wali kok mlebu neraka kan ora pantes. Imam tahlil mlebu neraka, wali lucu kan. Lucu kan, maca Ihya. Mulane kalau seneng mulang Ihya, ketoke kok ora pantes guru Ihya kok mlebu neraka. Kan ketoke kok ora macem ngono. Terus akhirnya padahal tiang nak gada utang niku kebaikane dekne dikekno sing ngutangi. Walhasil singkat cerita si yang ngutangi digandeng pangeran. Sampeyan ora usah tamsil pokoke ngono gambarane. Itu dono swarga. Niku gadane sinten li ayyi nabiyyin aw li ayyi siddiqin niku gadane sinten. Ya liya mayam liku saman yang diregani sinten sing mampu kowe. Lah seputi carane utange mebrokno. Mebrokno terus mlebu swarga bareng. Ya mulane iki ijazah wae nek ana wong saleh wali utangi nganti ra iso nyaur. Niku mergo wong iki mesti mlebu swarga. Pangeran gak rido nak mlebu neraka. Lah iku sing ngutangi dijak. Niki kapan-kapan utangi aku ya. Sing nganti ra iso bayar, nah 10.000 iso bayar, sing nganti ra iso bayar. Terus kalau mau kitab niku kathah niki tahadus binema. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Kalau nak maca hadis syafaat itu Nabi ku bernyali betul. Semua nabi gak duwe nyali muji pangeran pas iku mboten gadah. Sehingga terus muni nafsi seakan-akan rahmat Allah hanya khusus pada nabi itu. Lha niku rak tahajjar tawasian membatasi rahmat yang tidak terbatas. Tapi pas iku semua nabi ku kelu ora iso. Sawangane Allah ku mau peduli mbek awakku tok nafsi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih berpandangan luas nak rahmat Allah tidak terbatas. Rahmate sing beling-beling layu nabi cek yakin pun Gusti mboten masalah. Susah opo? Wes pokoke pede. Wes pokoke gampang ya benar. Mulane fa Muhammadun Ahmadu min ghairi. Ini cara pikirane ulama kathah sing ngendikan Ahmad mriki afal tafdil. Boten fi'il mudhari' sing wakek napa? Mutakallim. Kalaupun maknane wakek mutakallim, fa ahmaduhu ta'ala tilkal mahamid. Tetap di saat itu pun Nabi tesih saged napa? Muji. Sampeyan tak critani wonten tabi'in sahabat. Namanya Jabir, gak ada murid namanya Muhammad bin Munkadir. Niku nak kon nyolati wong fasik seneng ora karuan. Cara wong mati bunuh diri, wong mati mangan ngombe apa iku? Aras, pokoke mati-mati apa? Pokoke tutuplah botolmu niku pokoke semasa ngono niku. Niku pede. Kan ulama janggal wong mati ngono kok di. Ternyata jawabannya lucu. Innila astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu
napa ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku mau isin mbek pangeran. Jangan-jangan aku berpikiran Allah sing rahmate luas iku gak cukup nggo rahmati cah iki. Dadi dekne mestine ra niat nyolati mayit, niat bersaksi rahmatnya Allah tidak terbatas dan orang ini pun masih sah dapat rahmat. Jadi wali ora tahu mikir makhluk ora tahu. Jadi kok kowe ape mati, ya isin wae, mosok rahmati Allah ora iso rahmati aku. Jadi kabeh mati sepede wae, mosok ya mesti iso lah. Cuma Allah kersa ta ora usah takok. Takok ndak sopae. Pokoke iso, nek pokoke napa? Iso. Bariyen wonten sahabat saking senenge Kanjeng Nabi wong Beduwi rapati ngaji, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahad. Mereka ora lega Kanjeng Nabi spesial kok untuk rahmat bareng wong akeh ketoke gak keren. Bangsa masal kok mboten keren. Terus dhewe Kanjeng Nabi laqad tahajjar tawasian. Rahmate Allah jembar kok malah mbok sempit-sempit. Itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika teng mahsyar niku semua nabi pun kelu. Seakan-akan hanya dia yang berhak rahmatnya. Jika hanya ngendikan nafsi Kanjeng Nabi boten. Tetap yakin, hakul yakin, ilmu yakin, rahmat Allah tidak terbatas. Sehingga beliau tetap mengajukan hak napa? Syafaat. Di kabeh iku barokah napa? Ilmu. Kira itu dikabulno pangeran wa masyhur irfa rasak wasal tohto wasfa syafaat. Sekolah suwun jenengan niru napa sing dilampahi Habib Husain, Habib Palis, pokoknya seneng madzhab ahli sunnah napa? Wal jamaah karena madzhab yang mudah dicerna. Ini ciri utama kebenaran apa sa'ighal disyari. Riyen ana ulama iku nak nerangno ya rada ngawur, tapi wong barang hak iku bener ya nyaman ya. Ana wong takok ngene, Pak Yai, setan ku keng napa? Keng geni. Lah mlebu neraka santai to geni kena. Ya ini ya rada ngawur dipekno lemah sawur raine peliliben. Sakit ya, kowe kok apa tanah lah kena tanah kok loro. Jadi sederhana. Mergo barang hak mudah di Madzhab ahli sunnah wong mlebu swarga krana fadhole Allah. Ana wong engkek. Kenapa kan mlebu swarga ditakoki pangeran? Mergi kula mboten nate maksiat. Ibadah terus. Umur pira? 80 tahun. Ya wis swargamu 80 tahun. Jare caiku, jarene swarga selawase Gusti. Kenapa hanya 80 tahun? Jarene krana malam 80 tahun. Sing ora terbatas rahmatku nak malam Ya pun Gusti mergo rahmate jenengan. Jadi ketika ahli sunnah berpendapat mlebu swarga krana fadhole Allah itu mudah dicerna. Ora usah kiai nganti ngotot, tak orang ini kafir. Ora usah ngotot-ngotot ngono. Nek iku pancen hak tenan mesti sa'ighal lisyarifin mudah dicerna. Lan iki kono manani sa'ighon Khalid gemlenteng. Kebenaran kok sereten nganti ngancam-ngancam kebenaran model opo. Mboten ngoten niku. Itu ciri khas kebenaran apa sa'ighal lisyarifin. Di pulau nu ada sekian bukti kebenaran itu mudah. Ini mau pulau yang terakhir cerita Rasulullah SAW. Ini pulau cerita tentang putih-putih. Ketika berkonsep satu Tuhan, ini wong kafir ge janggal. Aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujab. Kata Kanjeng Nabi, nak kue jadi pembantu majikane akeh. Perintahnya beda-beda. Bek di majikan sitok milih ndi. Ya milih sitok lamat nak akeh bingung no. Pangeranmu majikanmu nak kowe beda perintah beda-beda kowe sing bingung. Ya sudah mat satu Tuhan saja. Sesederhana itu. Ketika mereka menuhankan Lata, Uzza, Hubal yang benda mati. Kanjeng Nabi nggih kon nggih contoh pangeran. Daraba wa masalah rajulen. Kon nggih contoh. Sing sitok diulang 2 kali itu. Daraba wa masalan abdam mamlukan kalian masalah rajulen. Sekarang ada kualifikasi jadi pembantu. Kamu mau enggak punya pembantu sing picek, kopok, pincang, abekam, ya ora gelem mat aku dhewe pembantu ya sing gagah. Lah iya, wong ngene iku dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran. Lha berhala sing mbok sembah iku rusa ya mbok umbah. Nak putung ya mbok tambah. Lha iku umpama ana wong ngono lho dadi kualifikasi pembantu wae ora ketompo. Haduma abekamu la yaqdiru ala syai' wa wakallun ala maula. Sing repotno tok. Aina ma yuwajjihu la yati bikhair. Akhirnya mereka ngerti bahwa untuk menjadi Tuhan itu. Ya misalnya Tuhan Nabi Isa atau menuso, ayo ribet. Kowe ketemu pangeran, alhamdulillah wow pangeran lemes tak keimangan terus sehat. Ayo ribet. Ayo ribet. Jadi kebenaran itu mesti sa'ighal lisyari.
Itu ora ono kebenaran kok nerangno butuh meruntus, butuh mulung lebet. Kabeh kebenaran apa sa'iqal lisyaribin. Nah niku mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Terus niki ngoten mawon niki mugi-mugi barokah kok nak kesuwen ya padha bingunge. Sampeyan yo bingung ora pati paham, kula yo bingung carane paham. Dadi seru ada bingung wis. Kita barokah lan donganipun Habib Ahmad Allah. Terus monggo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.